para perangkat desa, ketua dan anggota lembaga-lembaga desa, tokoh-tokoh masyarakat, tokoh perempuan, tokoh pemuda, karang taruna, banjar-banjar santri, rekan-rekan panitia, sahabat-sahabat Ansor, Banser yang saya cintai, yang saya banggakan, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula ingkang dipun tresnani Kanjeng Nabi saha dipun sayangi dening Gusti Allah. Alhamdulillah wonten majelis ingkang mulya, majelis ilmu, majelis zikir. Kula Anwar Zahid ingkang dhaif, ingkang bodho dening Gusti Allah dipun panggihaken kalih panjenengan sami dulur-dulur kesambi lan sekitaripun. Bingah raosipun manah kula pinanggih panjenengan sedaya padha slamete, padha warase, padha wareke. Pinanggih slamet lir ing sambikala, boten wonten reribet, boten wonten rubeda. Mila sedaya ingkang rawuh kula dongake mugi-mugi pinaringan panjang umure, sehat dohir batine, lancar lan barokah rizkine, tentrem sakinah rumah tanggane, solih solihah putra putrinya, sing gadah problem urusan napa mawon mugi-mugi kalih Allah dipun gampelaken urusane. Sing tasih gadah utang mugi-mugi Allah gampelaken dalan saged lunasi utang-utange. Sing gadah penyakit napa mawon jenis penyakite mugi-mugi Allah enggal maringi kesarasan. Kanca-kanca remaja putra putri sing wis wayahe rapine durung payu, nggih mugi-mugi berkah derek ngaji sonten menika enggal pinaringan cepak jodone. Simbah kakung sing mbah putri sing sampun sepuh-sepuh nggih mugi-mugi pinaringan cepak. Sapa muni matine kok. Kowe lek nang ngerti karepku mbok aja ndisiki. Cepak istiqomahe. Kula seneng jenengan sedaya ketinggal ayem-ayem bunga-bunga mergi pinanggih kalih sang idola. Dek direwangi ngleset-ngleset, mlempoh-mlempoh berjejal-jejal desek-desekan ngene iki ana sing ngentut apa ya ora mulek. Pancen wong urip niku dikengken ayem, wong urip niki dikengken seneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip niki ora oleh susah, ora oleh sedih, ora oleh ngelah, dan hidup ini memang disuruh seneng, tidak boleh ngersula. Lah yo kaya lambemu kuwi. Dipirengke wae to. Urip niki dikengken seneng. Boten pareng sedih, boten pareng nelongso, boten pareng susah. Dawuhe Allah dan Al-Qur'an, la takhaf wa la tahzan. La takhaf, aja wedi sira. Wa la tahzan, aja susah sira. Ora oleh wedi berarti dikongkon. Oke, rupamu ayu-ayu tibake kok on. Dikongkon sing kendel, sing wani. Mbah. Ora oleh susah berarti dikongkon bunga. Mangkane ana wong susah, wong kok susah wae, niku berarti orang gatekke Gusti Allah. Wong gak oleh susah lho kok sek susah wae.
Iku ora gatekke Gusti Allah, wong ndablek. Mbok ora mbok gatekke aku omong. Jenengan misale gadah putra nang orang gatekke jenengan lara weteng lho jenengan pengen aja mangan sambele wetengmu ki lara kok ndak ora mari-mari lara wetengmu. Lah kok ora gatekke nembe bar diomongi ngoten dipengen mangan sambel lho tepak mangan kok entek sambel rong cowek. Ngoten niku kira-kira jenengan mangkel napa mboten? Gusti Allah nggih ngoten. Jenengan mboten gatekke Gusti Allah nggih nesu. Wong susah niku berarti ora setuju tatanane Gusti Allah. Wong gak oleh susah kok susah. Mulane kadang ana wong ngomong tepak uripe dianggap kurang kepenak terus akhirnya gremeng ngersula nang ngomong sajane orang ngene. Munggono aku biyen ngono kae saiki ngene paling yo ora ngene. Asline biyen aku karepku yo ora ngene. Biyen kok umpama aku sida rapi karo kae ngono paling ora oleh. Apa maneh kok ngersula? Lah iya, aku ki kurang ngopo ya wis tak rewangi nyambut gawe ngoyo, yo mempeng leh kerja. Aku yo ndonga, yo tak rewangi tirakat nganti poso Senin Kamis barang. Kenyataane kaya sek gagal terus. Aku kadang-kadang lek mikirke Gusti Allah mumet dhewe yo. Ora oleh. Jenengan gadah pilihan, Gusti Allah nggih gadah pilihan. Ning antara pilihane jenengan kalih pilihane Gusti Allah niku sing luwih apik pilihane Gusti. Nggih mboten? Jenengan duwe karep, Gusti Allah nggih gadah karep. Ning karepe jenengan kalih karepe Gusti Allah niku sae pundi? Sae karepe Gusti Allah. Sampeyan gadah rencana, Allah nggih gadah rencana. Tapi sing langkung sae mboten rencana sampeyan, rencanane Gusti Allah. Kula nderek Gusti Allah mawon. Yen pangapunten, panjenengan ki kok umpamane wong pinter, umpama kan sampean ora pinter. Ya ora ngenyek wong ditingale kan baru-barukane kan ketara. Sampeyan ki kok umpama wong pinter, umpama sampean ora pinter kok. Tapi sak pinter-pintere sampeyan isih tetep luwih pinter Gusti. Sepiro pinter? Wong ilmune manungsa dibandingke ilmune Allah itu ibarat ada seorang laki-laki yang menyemplungkan drijinya ke segara. Nyemplungke drijine nyang segara. Terus driji cemplungke segara terus dijabut melih dibakar melih. Bandingke akeh ndi banyu sing keri nang segara karo sing kantil driji. Ayo sak gede-gedene driji, ana driji nang gedene sak tagak listrik. Lho sing kantilno driji kuwi ilmune manungsa, sing kari nang segara kuwi ilmune Gusti. Semono kok sampean iki kok umpamane wong sugih, umpama wong potongan ngene-ngene iki. Sak sugih-sugih sampean isih tetep luwih sugih Gusti Allah. Mula aja sok semugih. Halo. Sampeyan kok umpamane wong pangkat sak dukur-dukure pangkate sampean isih tetep luwih dukur pangkate Gusti. Aja do mlete, aja do kemenyek, aja do sombong. Kadang lagi dadi wakil RT mlakune ndegek-ndegek. Sapiro pangkatmu? Pensiun yo prei. Saiki urung
pensiun nondi-nondi ana sing ngladeni, tas ana sing gawake, sandal ana sing natake, dahar ana sing nyepake. Lek wis pensiun mulane wong sing sembarang kali kulino diladeni dimulyake barang sepuh pensiun niku biasane terus setruk. Kaget. Enak sing potongan modal ceketer-ceketer ngene iki. Ya kita omongke yo ben terhibur. Sing kere-kere kuwi lho. Mulane wis ora oleh susah urip iki wong dikongkon seneng kok. Mang mangsuli to Bu nek kula nimbali aja kemayu ngono. Kula tanglet Mang Wangsuli. Donga sing mandi niku dongane wong bungah napa dongane wong susah? Piye-piye kok ora cetha piye? Mandi dongane wong bungah napa luwe mandi dongane wong susah? Salah. Mandi dongane wong bunga. Donga sing mandi iki mboten dongane wong susah. Mbung, jenengan nek susah niku mbok ora digatekke aku omong. Ora usah ndonga akeh-akeh. Yo istighfar mawon sing kathah lek nuju susah. Para nabi niku nek tepak susah nggih istighfar sing dikatahi mboten ndonga. Para wali salafus sholih, para tiang-tiang ahli ibadah, ahli zuhud, ahli wirai niku lek tepak susah nggih kathah istighfare. Kula wangsuli nek wong susah niku nyendonga ora pati nyambung. Bapak Ibu nuwun sewu, menurut jenengan mandi pundi to? Wong sugih nyambung sana, ambek wong melarat nyambung sana. Mandi wong sugih napa mandi wong melarat? Ya mandi wong sugih. Wong sugih nyambung keluarga, nyambung sana, mandi sing dijak yo jemrintel kok. Samanku sak keluarga. Manggut. Masa weteng-wetenge melok dilo. Wong melarat kok nyambung sana. Paten manuk sing gelem disambung biasane ya sing sedang padha ora gablek. Nyomboh wong nek sugih kabeh-kabeh ngaku keluarga, ngaku sanak, ngaku famili. Ayo sini yo mbek aku yo sana. Bagaimana kono dadi wong gede. Asline yo sik teh. Isek famili, sik keluarga, yo sik mampu. Manuntut mas, mbak, golek konco pas sugih, ambek golek konco pas larat, gampang pundi? Ya gampang pas sugih, makanya jare Romai Rama banyak teman di meja makan, tereng. Teman waktu kita jaya, soalnya kurang penak. Tetapi di pintu penjara, tereng. Di sana teman tiada. Bentuk apa? Jadi mandi wong bunga. Misalnya Bu, wonten dulur dolan ten omahe sampean. Dolane mergo kangen. Ambek dulur dolan ning omahe sampean, dolane mergo ape utang. Sampean seneng ndi? Dek, sampean kok ado-ado teko kene, ana perlune apa, Dek? Yo aku kangen sampean. Aku wis lama suwe iku gak ketemu karo sampean. Aku yo kangen pengen weruh keadaane keluarga kene. Ngono ku sampean yo sowen. Dek, sampean kok ado teko kene ana perlu apa, Dek? Yo sepurane aku arep utang duit. Sampean aku terus rasa-rasa ngomong.
Jadi dikongkon ayem, ojo susah. Cek dijawab jujur ya. Lan jenengan ngaji terus, tolong jawabannya jujur nang sing banter. Dulur-dulur kula sing tamu ten mriki sedaya, jenengan nate susah napa mboten? Nate. Nate. Kok podo ambek aku. Nggih podo. Terus jujur meleh. Sing paling sering jenengan alami niku susah perkara napa? Duit. Duit. Lah kok ora podo ya. Nek kula niku sing paling sering susah niku perkara uang. Ngoten niku susah nang perkara duit, susah perkara dunya, susah perkara rezeki. Mboten nangsal, ibu bapak, dulur-dulur kula jenengan urip ten donya niki mboten karepe dhewe. Sampeyan urip nang donya iki dudu karepe sampeyan dhewe. Woi. Sampeyan nate pesen urip ngoten. Lah iya berarti urip nang donya ya ora karepe sampeyan dhewe. Ya dudu jalukan sampeyan. Tapi kula jenengan urip ten donya niki ana sing ngrencanakno. Sedaya niku rencanane sinten? Gusti Allah sing ngrencanake kula panjenengan urip ten donya. Allah sing ngundang kula panjenengan urip ten donya niki. Lah Gusti Allah ngrencanakno, Gusti Allah ngundang niku Gusti Allah nggih tanggung jawab. Gusti Allah nanggung sedaya rezeki panjenengan. Gusti Allah nanggung sedaya kebutuhan panjenengan. Masa saya kurang percaya, cecek nempel no tembok orang duwe lar, dia mek gremet-gremet ra iso mabur. Panganane kewan-kewan iki berat, tapi orang ono sing keluwen. Bu, jal kula takon, kebutuhan apa sing mboten dicukupi kalih Gusti Allah? Jajal kebutuhan sampean sing mboten dicukupi Gusti Allah niku napa? Aku pengen weruh. Sedaya dicukupi, sing mboten dicukupi niku kok dudu kebutuhan, kepinginan. Lho nggih napa mboten? Nek kebutuhane jenengan dicukupi kalih Gusti Allah, ning mergo jenengan kakehan kepinginan. Ora diukur karo kemampuan. Lah nek uripmu ya terus do jeblok ngono kuwi. Ngeten dong, ora usah bingung-bingung mikir soal duit, rezeki, donya. Bu, urip ten donya niki kados tiyang diundang kenduren. Cara mriki lek Mas Tani napa? Napa? Diundang selamatan, jagong, napa kenduren, napa maknamine ngoten. Jenengan nek diundang selamatan Pak, ora usah mikir berkat. Berkat iki urusane wong sing ngundang. Nggih bener? Lho jenengan kalih Gusti Allah diundang urip nang donya, ora usah mikir rezeki. Ini urusane Gusti Allah sing ngundang sampean. Padha karo sampean lek diundang selamatan, aja mikir berkat. Berkati urusane wong sing ngundang. Masa diundang selamatan kok mikir berkate piye, ngombene cukup ora, mangane apa, lungguhe piye. Ora usah mikir sampean, kuwi urusane wong sing ngundang. Tugasnya sampean lek diundang selamatan, sing penting sampean rawuh, sing penting sampean tek
teko, engko mesti kebagian berkat. Pokoknya nek lungguh aja pindah-pindah, mundak bingungno panitia. Lah kula sampean urip nang donya iki ana sing ngundang. Sing ngundang sinten? Panitia. Timbang ra digateke lungguh wae. Sing ngundang sinten? Gusti Allah. Sing ngundang sugih, sing ngundang lomo, sing ngundang ilingan. Mboten mungkin Gusti Allah kok lali soal nanggung rezeki sampeyan. Mboten kira. Woi. Ora digateke susah. Wong kok bingung mikir masalah rezeki, masalah duit, masalah dunya. Sawangane kaya ora percaya karo tanggungane Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak dulur-dulur kula ingkang dipun mulyakaken. Wong kuwi nyambut gawe ora nyambut gawe. Asline ya mangan. Kok kaya ora percaya model. Nyambut gawe ora nyambut gawe ya mangan. Akeh to wong loro nemen wis ora iso apa-apa, ora iso polah, ora iso obah, ngono kuwi pinggir-pinggire yang akeh jajane kok. Sapa ngomong diteri tanggane? Lho tanggane ngeteri maringi kuwi sing ngobahke sapa? Sapa muni dikon bojone? Lah bojone iso ngongkon kuwi sing gerakno lambene sapa? Lah iya orang nyambut gawe tetep mangan. Lah bayi-bayi semono akeh kuwi mergawe apa? Tapi yo mangan kabeh bayi kuwi. Halo. Soal nyambut gawe kuwi soal ibadah. Nglakoni perintahe Gusti Allah. Panjenengan yen nyambut gawe berarti panjenengan ngelakoni ibadah nyambut gawe entuk ganjaran. Panjenengan kok mboten nyambut gawe berarti panjenengan mboten ngelakoni ibadah nyambut gawe, gak entuk ganjarane ibadah nyambut gawe. Ya mek ngono tok. Hasile mboten panjenengan sing nentokke. Sinten sing nentokke hasile? Gusti Allah. Nyambut gawe ora nyambut gawe tetep ditanggung kalih Gusti Allah. Mulane cobi to panjenengan penggalih, panjenengan gerayangi sekujur tubuh panjenengan diurut mulai atas ujung rambut yang bahasa Inggrisnya the unyeng-unyeng sampai tengah juga ada rambut yang bahasa Inggrisnya the hutan Jawa Tengah sampai pol bawah yang disebut the tungkak. Ayo sekujur awake sampean onderdil nang awake sampean kuwi pundi sing hasil usaha sampean? Pengen roh rambut kapan leh muicir? Kuwi sing ngencep-ngecepke rambut nang sirahmu kuwi ya Gusti. Sing ngodoti rambut dadi dawa niku ya Gusti. Sampeyan tugasnya mencari nyureni, merapikan, ngebas-ngebasi ngono tok. Bu. Untu. Yang gitu oleh muicir, oleh menandur. Sing ngecep-ngecepno untu ya Gusti. Sing nata untu ya Gusti. Sing ngodoti untu ya Gusti. Zaman mek karing rumah, karing ngresiki, karing nyikati ben ora kandel-kandel gidale. Lho mripat niku leh mun nempeli kapan? Niku sing nemplekke mripat niku nggih Gusti Allah. Jenengan dahar sing damel bahan makanan niku sinten? Sama tahu nuwoke jagung, nuwoke pari ngono kuwi.
Niku sing nyediani, sing nyepake, sing damel bahan makanan niku sinten? Gusti Allah. Sampeyan mung godhog, goreng, masak, mung ngono tok. Nggih nek wis mlebet ten ngene Madaran, sing nata ya Gusti Allah. Daharan nek wis mlebet weteng ana sing sebagian dadi getih, sebagian dadi daging, sebagian dadi energi, sebagian dadi ampas. Engko daharan sing vitamin A jalure tekan mripat, kuwi sing nata ya Gusti Allah. Vitamin B jalure tekan apa? Tali. Otot. Niku ya Gusti Allah kabeh sing nata. Lho terus saiki padha-padha rezeki lek pun dijatah kali Gusti Allah, nyapa kula panjenengan kok diperintah nyambut gawe. Kok rezeki mboten langsung dikirim mawon. Wong nyambut gawe ora nyambut gawe jatahe ya wis padha. Halo. Lho kok mboten langsung dikirim? Kok dikengken nyambut gawe? Ibu bapak jamaah rahimakumullah, kula panjenengan dikengken nyambut gawe niku setunggal ben entuk ganjaran. Mergo nyambut gawe niku ibadah. Nomor kalih urip niki ben tambah nikmat. Nggih mergo wontenipun usaha-usaha, ikhtiar-ikhtiar, akhire akeh macem-macem. Ana bakul, ana sing tuku pentol kae. Akhirnya kan dadi kanca, ana sing nyoteng, tugase nginceng. Ana sing operator, tugase ulek-ulek pentil. Ana pasar, ana bakul, ana toko, ana sing dodolan, ana sing ngenyang, ana sing utang ya. Golekmu tukang utang. Ana sing macem-macem akhirnya kula panjenengan koncone tambah akeh, sesrawungane tambah akeh. Lah wong urip nang donya niku tambah akeh sedulur, tambah seneng, tambah bahagia, tambah enak. Nggih napa nggih? Enak-enake wong urip nang donya niki nggih sing kathah sedulure. Lara-larane wong urip nang donya niki nek ora duwe sedulur. Wong iki butuh wong. Ora iso urip ijen. Mbakno kula ceramah ngeten niki nggih butuh panjenengan. Kan ijenan teng mriki bengak-bengok, kula nggih ora wani. Mula dikongkon nyambut gawe, dikongkon pola, petentengan niku ben tambah nikmat. Tapi tebu jenengan penggalih. Nikmat pundi jenengan dahar pelem. Mriki lek masane nggih pelem nggih. Nah, pelem hasil tandurane panjenengan piyambak, lek rumat mulai pelok, diramut, dirabuk sampai gede petentengan, ya diobati ra karo-karuan. Terus wah, tuwa mateng jenengan dahar. Karo jenengan dahar pelem sing mboten hasilin jenengan wis mara kari dahar ngoten mawon. Niku enak sing pundi? Hah? Padha wae kok gas-gas. Tetep enak hasil tandurane dhewe. Halo. Wow. Mula dikengken pertentangan usaha, pertentangan leh nyambut gawe niku demi apa? Demi uripe panjenengan ben tambah sempurna kenikmatane. Tapi ibu-ibu jenengan seneng pundi to? Mboten nyapa-nyapa wis. Ora usah ngopo-ngopo, ora usah wah apa-apa, meneng ae langsung duwe anak. Ambek pola boten dengan dhisik lagi duwe anak. Seneng pundi? Seneng ndi sampean? Gak nyapa-nyapa wis meneng ae moro-moro duwe anak. Terus polah ra karuan boten dengan dhisik lagi duwe anak. Seneng ndi? Kowe meneng bro, iki urusane. Saman seneng sing gak nyapa-nyapa wis meneng moro duwe anak. Gusti Allah ya iso ngono kuwi.
iso ndadekno sampean wis meneng ora usah nyapa-nyapa langsung duwe anak. Gusti Allah ya iso, buktine wis ana. Dewi Maryam mboten garwa, mboten napa, ya ora nikah, ora duwe garwa. Nyatane gadah putra Nabi Isa alaihi salam. Iso Gusti Allah. Tapi ngono ku lek dipraktekno nang gone sampean ya kenikmatane kurang. Nah sampean mesti luwih seneng pola dhisik, pertentangan dhisik, lagi duwe anak. Ya pertentangan sik, nang terus dipindah-pindoni. Bola-bali, ya sing nikmat ya mergo pertentangane kuwi. Kula sampean dikeken ikhtiar nyambut gawe demi pertentangan kuwi supaya kenikmatane luwih sempurna. Lah amal sing kula panjenengan tindake, kula panjenengan lampahi ikhtiar pertentangan ra karuan benjing ten gene swarga. Niku dados kenikmatan sing luar biasa. Jenengan raosake nikmat sangat. Kados panjenengan subhanallah dikersake Allah. Bakno sore-sore awan-awan do kersa rawuh duduk nglimpruk. Jegrang medengkrang. Ngeten niki anugerah sing agung. Benjing ten swarga lek jenengan sida. Sida apa ora wong ngaji urung rampung arep mulih ngono kuwi. Ya arep dilebokke swarga dibatek meneh ambek malaikat. Niku benjing ngraosaken kenikmatan ingkang sanget, hasil tandurane dhewe jenengan sing sregep ngaji ngeten iki benjing ten swarga sugih blegedhu. Apa sugih blegedhu ya? Sugih ora karo-karuan. Nah, tapi lek jenengan sing boten semangat ngaji, mangke ten swarga ya iso mlebu swarga lek matine nggawa iman. Ning napa-napa ora duwe kekayaan. Nang swarga kok dadi wong melarat. Lah mangane piye? Lho soal mangan tetep mangan. Kono panitia sing ngegeki rangsuman. Tapi mboten kados nek kraoske hasil tandurane dewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah terus saiki nyongsong tahun baru niki Bu, semangatnya tetap semangat untuk menjadi lebih baik. Mumpun ngantos tahun niki kula jenengan mboten enten perubahan, mboten enten perkembangan lebih baik. Mosok jenengan kesupen wong sing tahun iki kok luwih apik timbangane tahun wingi-wingi, kuwi tandane wong sing bejo. Wong sing bahagia mulya donya akhirat. Lah nek wong tahun iki kok nilaine meng padha karo tahun wingi, niku wong rugi. Lah nek wong sing tahun iki kok malah luwih elek katimbang tahun wingi, niku wong sing cilaka. Bu, bebasan sing tahun wingi kok salate sik dereng kersa jamaah. Lah mulai tahun iki ditingkatke nek salat berjamaah. Nggih? Nggih. Diusahakan di awal waktu pados waktu ingkang afdol. Nggih apa nek potonganmu? Ngrasake salat jamaah wong kadang ono adzane ora jawabi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Duh, ya mene kok wis adzan ki jam pira? Adzan ngono ora dijawabi, salate ditunda-tunda, engko wae salate, engko wae ngenteni pakane. Ngenteni pake akhire ora salat. Pemane cah nom-nom kuwi salat sok dirangkep-rangkep. Masa ana kok salat usul li fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Kuwi ngono ku sampe nang akhirat kowe ya diuntel-untel karo malaikat. Tahun wingi kok tasik Gon Sewu mamane rada medhit eman sedekahe. Lah mulai tahun iki nggih tambah nemen. Nemen lomone
Bapak-bapak biasanya yang nyemplungke kotak amal masjid ben Jumat niku kok meng 5.000 rupiah. Ya mikir, lah iya seminggu sepisan kok meng 5.000. Padahal rokok saben dino lho 15.000. Perhatikan iki ngomongin sapa. Bu, atus penjenengan ki yang ngono. Dhisik-dhisik kae kok sek seneng ngrawusi bojo, seneng ngomeli bojo. Sampai bojomu tambah kuru, ketune londo. Keluargane pangling, lho nak, ndasmu kok malah kimpes nak. Akan disentaki bojo. Mungkin lek mau terus-terusno ndasmu iso karek kuping tok. Saiki dilereni, aja seneng nyeratu, aja seneng nyukibil, aja seneng ngamuk napa cara kene. Nyatu niku nggih. Nesu nyatu ten bojo. Eling ngono rekasane bojomu, polahe ra karo-karuan demi tanggung jawab nafkahi dan mengeloni dirimu. Lho mosok jenengan kesupen. Wong sing mulya lan dimulyake niku ya hablum minallah, ya hablum minannas. Mula mbok kowe ahli ibadah ra karo-karuan sing poso, sing zakat, sing haji, wiridan maca Quran dilakoni ning karo tangga-tanggamu jota, karo tangga-tanggamu ora gelem rukun. Ketemu ae mlengos. Wonten mboten sing ngoten? Kok katahe cobi tolong dipun sudingi tiyane sing pundi. Lho niku mbok kowe ahli sujud jare Kanjeng Nabi batukmu ana cape kuwi dudu stempel kesolehan, dudu cap ahli ibadah ning stempel iblis. Aku meniroke Kanjeng Nabi nek kowe senajan api ibadahmu tapi karo sedulurmu padha menungsane ora gelem apik. Hoi. Kanjeng Nabi nek urusan kuwi kereng la yadkhulul jannah qati'ur rahimin. Uang sing mutus seduluran rumakke karo dulur ora rukun, karo kanca ora rukun, karo tangga kaya ora rukun. Ngono kuwi ora bakal iso mlebu swarga selawase. Wong ngono kuwi dibentuk Allah, yaqutullah qati'ur rahimin walau mata jawfal Ka'bah. Allah murka, Gusti Allah bendu nanggone wong sing medhot seduluran senajan wong mau matine nang jerone Ka'bah. Lah wis-wisan to. Ora mung trimo ketiban keren. Ora mung trimo desek-desekan ning gone Mina. Tapi mati nang jero Ka'bah kok mutus sedulur, medhot pasederekan, mutus silaturahim. Kuwi dilaknat Gusti Allah. Aja kok mlebu swarga ngrasake ambune swarga wae ora. Nauzubillah min. Tobi to. Winginane kula aturke, Jenderal Sudirman kuwi hebat, kuwi mulya. Dikenang sepanjang zaman. Sampai jenenge kuwi lho, digawe jenenge dalan. Ten pundi-pundi kutha niku wonten Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Jenderal Sudirman. Jeje karo jenengmu digawe jenenge got wae ora payu. Sapa ngomong padha? Dhewe padha mbek jenengmu. Ah nek jenengku isih ya ora payu pisan kok ora. Ya padha ora payune, tapi nang dalan-dalan kan akeh kok pengajian umum bersama Anwar Zahid kan akeh. Kok ora ono tulisane jenengmu? Iki panitiane rada oplak. Berarti ini orang pengajian umum, tapi pengajian orang pakai umum. Lo kok terus fotoku ora eneng, jenengku ora eneng iki padha karo melecehkan diriku. Ben. Wah, kuwi poso-poso tak rewangi bengok-bengok petentengan. Lah tekan kene kok sambutanmu mung trimo ngono.
Gedeke tulisan tahun ini sapa sing ngarung saiki tahun 2015. Koplok-koplok iki rumangsa melok nyumbang pira kok. Wis setel karo panitia pisan. Padha kang genahe. Loh, Jenderal Sudirman kok hebat kaya ngono sampean tak kandhani. Jenderal Sudirman kuwi ya jenderal ya kiai. Wong anak buahe ku leh nimbali ora kok jenderal, komandan, ora. Anak buahe ku leh nimbali Jenderal Sudirman pripun? Mas Kiai. Dadi leh ndangu niku mboten jenderal, komandan, mboten Mas Kiai. Timbalane niku lho Mas Kiai. Lah kula ngertos piyambak wong kula pas maca buku. Wong aku ya ora menangi to ndak guyang-guyu. Ngertos kula nggih maca buku niku. Keng maca buku sejarahe. Kok iso hebat? Mergo duwe jimat. Tapi jimate dudu akeh. Kuwi jimate wong kesambi. Ngono ku ya mesti dilokke lho, kiyaine yo gawe akeh. Bener aku gawe akeh ning sing tak gawe apik. Ora kaya wae wong kesambi koral dilus ngono kuwi. Ini gara-gara panitia loh, aku malah rada kumat ini. Lupi apa wae jimate Jenderal Sudirman? Di antarane sing kula maca ten buku sejarah ini ku ana 3. Nah, kok nek sampean kurangan ya engko bengi teko meneh no sapa tara kono. Wong erek wae, kono sih kok kono. Ya kono ya. Nggih. Nah, kono. Ya rombongan paling numpak tepak motor konte kuwi bayar paling ya mung 1000-an ya wis cukup. Abot banget wong dijak golek swarga kok. Nggih. Nomor setunggal Jenderal Sudirman kuwi daimul wudu, langgeng wuduke, mboten nate batal wudu. Badhe sare niku wudu, jadi tidur dalam keadaan wudu. Wumu saking wudu niku badhe keng kok pola pipis tapi langsung wudu. Disenggol karo wong wedok, srit sing dudu mahrome kok batal langsung wudu. Niku Jenderal Sudirman. Kok ngentut tit wudu, tet wudu, tut wudu, tot wudu, brot wudu. Lah kok suarane beda-beda, pancen beda suarane tut kuwi tergantung ukuran bokong. Semakin gede bokongnya nggih, semakin besar volume entute. Nek bokong cilik tipis ngono ku dene ya meng. Bokong gede ku andel lomba pisan biasane. Lombo kok. Lho Bu. Bu. Kula banyu wudu ku dadekke rahmate Gusti Allah. Banyu wudu niku kalih Allah pun dadosake malaikat. Mula nek rampung wudu kuwi raimu apa to jenenge? Ayo kaya kuwi. Raiman. Rampung wudu kuwi wajahmu aja diusapi. Biarkan sekering-keringnya air itu mergo kuwi malaikat. Wong lek gak ada wudu ku dikancani malaikat, dijogo malaikat. Lek ora duwe wudu dikancani. Lah kowe muni setan ambek masih aku ngono kok banding-bandingke ngono karo. Halo. Satu, memang air wudu itu mengandung nur ilahiyah sehingga wanita kalau rajin berwudu maka akan ada pancaran kecantikan yang bersumber dari inner beauty jiwa. Kowe apa yang ngerti ngono iki kok harus ngono. Bu, pengen tampil cantik zahir batin, wudu itu resep dalam Islam. Mungkin saiki keliru, pengen ayu malah raine didempol.
Alisnya dikerok resi, diganti buntutnya tikus. Lambene dioles-olesi godhong Jatinom. Ini bulu mata disambung, bulu mata sing bahasa Inggrisnya the eye, the kuwi. Hah? Lah ya idep kuwi lho. Oh, setunggal niku. Dua, Jenderal Sudirman kuwi lho. Selalu menjaga sholat, dikerjakan di waktu afdol, di awal waktu, dan usaha berjamaah. Ini Jenderal Sudirman. Begitu masuk waktu sholat, langsung mengerjakan sholat dan berjamaah, meskipun keadaan perang. Perang itu masuk waktu sholat, sholat jamaah karo sebagian pasukan. Mula nonggone syariat, nonggone fikih, kuwi ana aturan sholat dalam perang jenenge sholatul khauf. Ten gene pelajaran ilmu fikih lak ngoten nggih. Sampeyan ora ngerti ora apa-apa, nyauto nggih aku ben lega. Ten gene ilmu fikih niku lak ngoten nggih. Nggih. Lah ngono ben ketok bodhomu. Sholat di awal waktu apalagi berjamaah afdolul a'mal sing nomor 1 kuwi sak ndukure birrul walidain ambek jihad fisabilillah. Niku keterangan ten hadis e ngoten. Ora tak takoke ngundak ketok bodhomu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3 niki jimate Jenderal Sudirman, sosialnya tinggi, seneng gedono, seneng weweh, lomo tanpa pamrih. Halo, singgah di satu desa, di satu kampung, lah kok masih ada bahan makanan, padahal ini saya dibutuhke kanggo bekal perang. Ngoten niku Jenderal Sudirman kasih instruksi perintah ten anak buahe, tolong iki bahan makanan ini ndungke bagikan ke warga sini yang miskin, padahal itu dibutuhke kanggo perang. Lu koyok ngoten Bu, harapan kita di tahun ini tentu saja sekali lagi meningkat, bukan hanya prestise tapi prestasi ibadahe, imane, akhlakul karimahe. Nggih? Wes sing kula aturke cekap. Aku ngomong lalu, panjenengan dereng sholat asar. Ya aku niki sampun wingi nembe rampung nerangke bab sholat kene kedalon sing daleme tebih mboten sholat asar nyalahke kula ngajine kedalon sampai ninggalke sholat, so aku sing kena tuntutane. Nggih, yen tasih kirang mangke dalu sareng-sareng kalih kula ten Sobontoro daleme Bang Yadi Boyolangu. Mugi-mugi sing kula aturke iki wonten manfaate Bu, sedaya lepatan kilaf ngapunten, berkah sedayanipun, selamat dunia akhiratipun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal bala wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma sallimna min afati dunya wa adabil akhirati wa fitnatihima. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim dunyana wa sallim akhiratana wa la tusallim qadna jami'i imanana wa la tusallim alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna warzuqna khayra dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya rabbal
العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله الموفق إلى أقوام الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.